والشكر علينا فدعا لله داع. صل على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin, amma ba'd. Wonten ngarsanipun sedaya pirawuh wabil khusus panjenengan Bapak Kiai Suratman Soleh, beliau Kiai Haji Muhtaram, beliau kepala kaum Kudu se-RW 3 Habib nih ya. Bapak Mahfud ketua RW 3 Kelurahan Kudu, Bapak Kamri ketua Jamaah Nuzul Quran RW 3, bapak-bapak, ibu-ibu, kakak adik, Kang Mas Mbak Yu, tua cilik nom, jalar setri sedaya kemawon, pirawuh ingkang saestu mugi dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo sarengan kita ikraraken kalimat tahmid bil lisan kanthi maqalah alhamdulillah wa syukrulillah. Keranten dalu menika malam ingkang luar biasa, kita tasih dipun perhatosaken dening Allah Subhanahu wa taala kanthi menika makempal nun inggih memperingati nuzulul Quran. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugia kanthi selawat saestu kita dipun akeni umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi samangkeh angsal syafaatul uzma yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Pirawuh ingkang kula hormati, dalem menika cara wong nggih cek anyaran nggih, terus dereng sik klina ngomong kathah kok menawi mengke enten lepat salahe nggih saderenge kawula nyuwun agung pangapunten ngoten nggih. Nek kenalus kula ra iso, kon basa kula ya ora pati tata. Isane nggih sak muni-munine kucing-kucing diraupi cara gurune kula mbiyen nggih ngoten. Pirawuh ingkang kula hormati, menika dalu tergolong dalu malam pinten 17. Wonten desa dipun adakaken 17-an ingkang biasane wonten acarane 17-an menika khatmil Quran. Keranten menapa? Memperingati nuzulul Quran nggih sami dumawah wonten malam pinten 17. Dina Al-Qur'an napa? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Terus wulan Ramadan menika wulan ingkang termasuk Allah istimewaaken kanthi wontene Allah nurunaken Al-Qur'an. Kapan menika? Dumawah tinggene tanggal 17. Mboten cuma niku, ting tanggal 17 ternyata mboten cuma Al-Qur'an ingkang Allah turunaken, malah justru ting Ramadan menika ugi sedaya kitab samawi, nggih, kitab-kitab ingkang Allah turunaken king langit niku rata-rata temurune nggih tinggene wulan Ramadan. Iki dawuhipun Sayyid Muhammad mekaten. Nggih, terus mboten Al-Qur'an mawon. Termasuk nggih wonten Taurat, wonten apa? Zabur, wonten Injil. Ini tinggal Ramadan, makanya didhawuhaken dengan hadis wa Ramadhanu syahrul Quran. Nek menawi Rajab niki syahrul istighfar atau syahrullah, Sya'ban menika syahri ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ngoten,
Nek Ramadan syahrul Quran. Maksudnya napa? Nek Rajab niku jenengan kathah ke istighfar dengan Allah. Nggih, menawi wulan napa Ruwah atau Sya'ban kasuwun ngatahaken maos sholawat ala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena turunnya ayat napa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Niku ayat wonten dawuh turun ing dalam wulan napa Sya'ban Ruwah. Sehingga ayat menika ugi dados pegangan kita sedaya nek wulan Ruwah nika nggih wulan ngatahaken maos sholawat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi menawi Ramadan niki syahrul Quran. Atosipun wulan ingkang damel khusus nggih napa ngatahaken maos Al-Qur'an. Mangane awake piyambak nika nggih ket awal Ramadan niki musala-musala sami maos Al-Qur'an nggih. Badhe tarawih, badhe zuhur. Niki masyaallah termasuk ngelambai tingene dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Ramadhanu syahrul Qur'an. Alhamdulillah. Masyaallah. Telu menika wulan Ramadan tanggal 17 turunnya Al-Quran tinggi ayat niki wau. Cuman napa Al-Quran mandap tinggi alam dunia niki mungkin wonten kalih bagian. Sayyid Muhammad dawuh ugi ngoten tinggi Al-Quran dengan kadang pernah nemuaken dawuh nazzalna, pernah nemuaken dawuh anzalna. Kan ngoten. Bedane apa antara nazzalna karo anzalna? Wong padha-padha sangka nuzul, medun. Medun niku wonten kalih. Ana kalane medun jelek, ana kalane medun sithik. Kan ngoten. Niki enten terundakan nggih, enten rolake. Oh mboten. Upama enten rolak 3. Ana kalane awake dhewe iki medun anjlok, jelek pol ngisor. Niki jenenge nggih medun, nggih mboten. Ana sing mlampah, jelek niki nggih napa? Medun sami. Mung dhewe cara basane. Nek medun sing mak jelek niku dijenengke colot. Leres nggih. Nek cara mriki napa? Anjlok. Nah. Anjlok nggih leres ya. Nek mencolot iki mencolot. Mencolot iki. Nek niku anjlok. Oh nggih, anjlok. Nek sing siji-siji ini jenenge napa? Nggih medun biasa nggih, mandap biasa. Ala kulli hal. Lan iki sami Al-Qur'an ngoten. Al-Qur'an niku saking Allah Subhanahu wa taala nggih lewat malaikat Jibril. Niki ana kalane sing mak brek siji sak gelondong niki 30 juz gambar lama nggih. Niku diistilahkan dengan Al-Qur'an anzalna. Maka dengan ayat inna anzalnahu fi lailatul qadar. Anzalnahu. Ya. Allah dawuh inna aku ngedunke Al-Qur'an. Hu niki Al-Qur'an secara utuh. Anzalnahu. Wis tak dunke secara utuh kapan? Fi lailatul qadar. Jadi ing dalam wulan napa ing dalam dina sing jenenge dalu Lailatul Qadar menika Allah ngandhapaken Al-Qur'an dengan utuh glondongan 30 juz gampangane ngoten. Gampangane nggih. Terus gawe ilustrasi mawon. 30 juz blek kapan? Ing dalam wengi Lailatul Qadar. Tapi mboten didunke langsung teng alam donya, mboten. Ora kaya kitab-kitab liyane. Nek jenengan ningali teng kene Al-Qur'an niku kados Nabi sinten Musa. Nggih, asal napa kitab sinten asal kitab niku langsung mak blek terus senggol khudu bikuwa kono kitabmu cukup nggih kono kitabmu cukup langsung glondong-glondong ngoten niku cara ibarat kitab niku blek mandap nggih mbon jenengan tamping ting sak kotak niku wonten kitabe lah akhir niku langsung Allah niki tapi Al-Qur'an mboten jelek niku pertama mboten teng donya tapi sama dunya atau sing dawuh teng arsy mandap dari Lauhil Mahfud medun teng aras niki sak gelondong. Cuman nggih didunke tengene Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika dicara di napa nggih dikirim dengan Kanjeng Nabi niki mboten kok terus sak gelondong ugi. Nggih, tapi napa sithik. Sehingga wonten ayat nazzalna. Ngoten nggih. Ngene dawuh inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Allah dawuh aku ngedunke Quran sithik-sithik ngoten nggih. Tapi yo tak jamin nek Quran kuwi ora bakal diutak-atik ngoten. Niki napa ayate inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Ya bener sithik-sithik ben, tapi aja khawatir.
Wong aku sing jamin bakal ora di otak-atik. Makanya wonten kejadian sering. Cilane kula niku semerep piyambak. Ana tiyang niki jan wani-wani nggih. Al-Qur'an dirubah-rubah. Hurufe, harokate. Menang gak Pak Bibian? Sing tenggene kampung kidul niku dijowotosi tiyang kathah niku Pak. Sing ngonangi mboten cah gedhe, sing ngonangi cah cilik-cilik. Nggih. Cah cilik niku roh ana wong asing ting musala nyekel Quran karo nggo pen. Ngoten lho. Terus cah cilik niki delalah kok yo inisiatif kondo karo bapake. Pak, ning musala Pak ana wong ngorek-ngorek Quran. Ngoten bahasa niki. Ngorek-ngorek Quran. Dah jenenge wong tua delalah kok yo ghirahnya tinggi, rasa cemburunya besar, langsung bergerak. Ada apa ini? Takoki kok malah jawabannya ngelantur ila akhiri. Wah, cekel. Ajar bareng-bareng. Ini bukti bahwa wa inna lahu lahafizun. Ya aku sing jaga kanthi Allah. Karena saat itu Al-Qur'an kan turun gede-gede. Kenapa gede-gede? Karena Al-Qur'an itu termasuk nggih maslahat, faedah yang napa kok medun sithik-sithik niku keranten Rasulullah niki napa cara bahasane ben bener-bener TM lampah niki Al-Qur'an yang mencatat. Ngoten lho. Jadi mulyane Kanjeng Nabi ku ora kok krana Kanjeng Nabi wis ditulis dengan Al-Qur'an iki mboten. Tapi mulyane Kanjeng Nabi anjen wis gawan sangka Allah Subhanahu wa taala yang dilestarikan, yang diabadikan secara itu dalam Al-Qur'an. Ngoten nggih. Niki sing perlu awake mbak pahami ngoten niku. Terus ora kok ya wae Kanjeng Nabi mulya wong ning Qur'an wis ana kabeh, mboten. Nggih. Qur'an kuwi medun sebab Kanjeng Nabi wis ning donya dhisik. Nggih, wonten masalah napa Qur'an baru turun. Nggih, masalah napa Qur'an nembe mandhap. Nikilah jenenge kemuliaan Rasulullah Muhammad SAW itu tidak karena apa-apa, tapi karena nur Muhammad jelas lebih mulia dibanding segala-galanya. Sehingga Allah dawuh laulaka napa lama khalaqtul aflak. Piye katane Allah niki ngene hadis qudsi, tanpamu Muhammad niscaya tidak akan aku ciptakan alam semesta ini. Jadi awake dhewe sedaya niki nggih ora ucul sangka nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pengen ngalim, pengen sukses, pengen sugih, pengen sekabehane. Ora usah ngel-angel napa? Mau sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kencengi sholawate bubar penyakit. Kan ngoten kan. Niki sebab sholawat iki jelas maklum nggih, maklum. Sholawat sekabehane iki mangan sing grukur hadroh niki semangat niki. Sholawatan aja ngenteni kapan to rampung iki ra berbar mboten nggih. Waya istirahat do didumi daharan nggih bagian sholawatan terbangan dewi. Mangkate gasik dewi, mulie keri dewi, berkate mangane keri dewi. Alhamdulillah. Loh, tapi sholawat iki Masya Allah. Nggih. Masya Allah. Wanjala anhul hazin. Jadi Sa'da Abdul Kon Sabda bener begini Maulid niku ketaman lan niku. Di wong nek napa akeh maca selawate wanjala anhul hazinu. Ilang susahe. Jenengan susah baca selawat. Ya, daripada jenengan napa ngentekke udud sapak ngoten niku mau selawat rampung masalah. Kadang-kadang tiang-tiang ngoten, wah aku lagi sumpek aku udud ning prapatan nggih. Apa terus ilang sumpeke tambah to nggih wong udude utang. Mikir sok nyaure konti, ngoten nggih. Durung sing luwih parah meneh, susah golek ombe-ombenan, nggih. Diombeni teler, terus susah ilange. Ilang pas teler. Warase yo tambah mumet. Lah kok iso? Lah waras-waras ning sel, nggih, waras-waras ning penjara. Gitu. Pas di teler umpama nun saya naudzubillah nggih. Delalai lapo-lapoan kan gak sadar gitu. Lapo-lapo kecekel polisi grebek seret ngene polsek. Roh-roh lho, kok ning kene rumangsaku to ben ora sepaneng malah tambah napa? Sepaneng. Dia menyelesaikan masalah tapi menambah masalah. Ala kulli hal, kembali ke laptop nggih, permasalahan. Terus Rasulullah Muhammad SAW niki termasuk maslahat faedah yang nopo Al-Qur'an kok mandhape sithik-sithik. Nggih, keranten Al-Qur'an niku turuni sesuai kalih kebutuhan masyarakat wekdal wau. Kebutuhane umat manusia niku nopo Al-Qur'an mandhap. Ini termasuk faedah niku. Makane kathah ane masalah haid nggih, wonten ayat nopo yasalunaka nopo fil mahid niku haid. Mungkin masalah nopo fil kalalah wonten sedaya niku.
Karena permasalahan itu akan terjawab dengan apa? Al-Qur'an. Nggih. Mboten kok ge wacanan tok ning mboten. Tapi Al-Qur'an iki gawe tuntunan nggih, ora kok gawe napa wacanan. Yo wacanan tapi gawe yo tuntunan. Tapi sakniki kan mboten, rata-rata Al-Qur'an mung gawe napa wacanan diwaca tok. Aja lali maca Al-Qur'an. Ora lali, tapi cekeli ora, tuntunan ora kan ngoten. Yang penting tidak hanya bacaannya tapi juga napa tuntunannya. Bon, sehingga Al-Qur'an itu medune sithik-sithik. Nggih, sing masalah pertama. Sing kedua, kenging napa kok medune sithik-sithik krana ben gampang teke diapalke. Ngoten. Nek awake dhewe dikeki Quran sak blek ngoten nggih. Zaman biyen. Coba kita ilustrasikan awake dhewe niki urip teng ngene zaman Rasulullah Muhammad SAW. Zaman niku ijek anyar-anyaran wong Islam. Ijek anyar-anyaran agama apa ijek pertama ana agama anyar. Nggih, rekoso uripe wong Muhajirin gitu, kepen uripe wong Ansor ila akhirih sehingga Al-Qur'an niku upama kok medun sak blek langsung 30 juz. Kira-kira wonten sing ngapal mboten-mboten niku. Nggih, kok ijen kok awake dhewe lagi. Awake dhewe ngenten iki meh ngapal Al-Qur'an kan mesti awang-awangan gitu. Coba putrane jenengan tawani, nang ngapal Al-Qur'an nang yo, nduk ngapal Al-Qur'an nduk yo. Ning nek gak teko ati niat ngapal Al-Qur'an ora bakal dadi. Krana piye? Delok tok wis wedi. Walah Pak, kuandeli ngono kon ngapalke. Iso ora aku kira akhirnya mundur. Nggih. Tapi coba nang iki lho separo. Napa cara sakrai nggih, sakrai ini separo jeneng dudoke. Nyo nang diapalke. Pun nggih diapalke. Esuk sapal nang semak hafal. Bijing paringi neh nyo sithik ngas. Nggih, sampai setahun, 2 tahun, 3 tahun krasa mboten kira-kira bocah ngeten iki. Nggih. Mboten kraos. Roh-roh napa kata. Alhamdulillah. Tergolong daripada hufat. Wong sing hafal apa? Al-Qur'an. Atau hamilul Qur'an. Nek hufat niki rata-rata wong hadis asene niki. Tapi kadung kelaku teng Jawa niki hufat wis ora masalah. Terus sing pas ning hamilul Qur'an itu wong sing hafal apa? Al-Qur'an. Terus ngeten. Termasuk masalah yang kedua niki wau Al-Qur'an medun sithik-sithik supaya gampang dihafal. Sehingga kathah sahabat hafal Al-Qur'an. Cuman bedane ngeten. Pertama niku Al-Qur'an mandhap niku kan mboten urut nggih, mboten urut. Coba jenengan angan-angan tengene tafsir menika tengene tarikh lah nggih tarikh. Pertama kali ayat yang turun tengene Rasulullah Muhammad SAW ing dalam gua napa Hira niki bukan kok surat Al-Fatihah. Kan ngoten kan? Padahal ning gone Quran pertama surat apa? Al-Fatihah. Kan ngoten mestine. Kok yo aneh menu. Iqra malah manggon buri. Padahal ning Quran apa? Fatihah dhisik. Jare mbiyen sing medhun Iqra sik kan ngoten. Terus ngeten. Bener Iqra kuwi ning mburi, Fatihah ning ngarep. Karena piye? Al-Qur'an pas mandhap niku Allah mun nyai obo-obo kalih Kanjeng Nabi. Nggih. Kanjeng Nabi gadah sekretaris pribadi namanya Zaid bin Sabit kalau betul gitu. Griyane saged ning dalem Nabi. Nggih. Ketika Quran turun, des mandhap Quran nggih. Bet ayat, sa ayat, 3 ayat, 5 ayat ngoten nggih. Rasulullah manggil Zaid, Zaid timbali. Datanglah Zaid terus diutus nulis. Surat iki, ayat iki tulis Zaid. Sekretaris nggih, sekretaris tulis. Makanya saat ini wajar nalikane wong penting duwe sekretaris pribadi gitu loh. Ini diambil dari Rasulullah Muhammad SAW, ngoten gadah sekretaris namanya sinten? Zaid bin Thabit. Tulis. Tapi Kanjeng Nabi ki sanjang, engko iki surat iki juz sakmene ngoten. Terus dados akhirnya terus nulis iki ayatnya ditulis, ngadape diparingi taklekan. Oh iki surat iki juz iki ngoten. Diklumpuki. Wathah niki. Nulisnya zaman biyen mboten teng kertas, mboten teng ngene pelapah kurma. Kadang teng ngene napa lah sak wontene teng watu, disimpen nih kalau saya. Terus wonten yang lain juga banyak, sahabat yang nulis juga banyak. Singkat cerita, akhirnya Al-Qur'an niku napa keranten pun wonten jatah ngoten niku nggih. Dan ternyata malaikat Jibril niki dingendikaken napa setiap Ramadan dia turun nggih, menghampiri Rasulullah Muhammad SAW dan disitulah beliau berdua saling napa tukar carane napa sambungan ayat ngoten lho nggih. Jadi Kanjeng Nabi mungkin maos kali malaikat Jibril 3 ayat 4 ayat. Mungkin malaikat Jibril maos nggih 8 ayat 10 ayat itu nyambung gentosan. Carane semak-semakan lagi, semak-semakan antara malaikat Jibril kali Kanjeng Nabi ngoten nggih. Lah disitulah nanti malaikat Jibril juga lebih menguatkan kembali bahwa ayat ini itu adalah ayat ini terjadi pada surat ini dan nomor sekian ngoten. Niki bulan apa Ramadan.
selama Kanjeng Nabi angsal Al-Qur'an nggih, keturunan Al-Qur'an ngantos beliau sedo niki setiap Ramadan malaikat Jibril mandap. Sehingga napa? Tadarus Al-Qur'an kali Kanjeng Nabi niki. Nggih, terus Zaid bin Thabit niki disanjangi. Terus dicek, oh iya bener pun. Nah, sehingga berselang waktu nggih Rasulullah sedo dan seterusnya Al-Qur'an iki nembe dikumpulke sedaya. Tulisan-tulisan nggih dikumpulke sedaya di zamannya sinten? Umar bin Khattab kalau misalnya. Di zaman Sayyidina Umar ya dikumpulkan tulisan ini terus ditulis ngoten nggih. Ditulis secara urut sesuai dengan arahan sing wonten niku wau. Oh iki Al-Baqarah iki. Oh iki Al-Fatihah iki ayat iki. Juz pira? Juz 1 ngarep dhewe. Ngarep dhewe tulis. Iki apa iki An-Nisa, iki apa Al-Maidah nggih. Urutane nomor pira? Iki zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Lah Sayyidina Abu Bakar kenging napa mboten nulis niku? Karena Sayyidina Abu Bakar nembe fokus tinggene mengembalikan keadaan yang masih gonjang-ganjing. Bayangke zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sedo banyak orang muslim yang kembali ke murtad. Waliyadzubillah, nggih. Jadi wis apik-apik Islam malah napa balik tinggene kafir mulai. Ana sing ora gelem zakat, ana sing ora gelem salat, ana sing naudzubillah akhirnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq menika ora iso nopo mikir liyane piye carane rakyatku, piye carane wong Islam zaman wau balik Islam apik meneh iki piye. Lah dengan sibuk itulah akhirnya di masa Sayyidina Abu Bakar Siddiq mboten wonten kok inisiatif nopo noto Al-Qur'an, mboten wonten. Karena sudah tertata di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di Sayyidina Umar baru timbul inisiatif bagaimana caranya Al-Qur'an yang dulunya ya berserakan lembaran-lembaran nggih dikumpulke terus ditulis iki piye caranya. Kenapa? Karena saat itu terjadi banyak perang nggih dan sahabat banyak yang meninggal dan bahkan yang meninggal itu adalah para hamilul Quran. Yang meninggal adalah orang-orang yang hafal Al-Qur'an. Jadi akhirnya Sayyidina Umar prihatin, iki nek terus-terusnya udah mati, engko akhirnya Quran entek nggih kiamat. Wong termasuk alamat kiamat itu sing paling gede Al-Qur'an diangkat saka alam donya niki mungkin. Carane piye Al-Qur'an diangkat? Carane wong sing apal Qur'an mati kabeh. Iki apal mati, iki apal mati, iki apal mati kabeh Qur'an. Nek wis wong Qur'an mati kabeh, nggih, suwe-suwe wong dolan sing maca Qur'an. Mun ora gelem maca Qur'an, pol-pole tulisane tambah suwe pangan rangas, nggih, kudanan, berserakan, gurukan, entek ora ana Al-Qur'an babar blas. Nek wis ngono nembe jenenge kiamat mawa kubra wal iyadzubillah. Muga-muga awake dhewe ra ono sing nemoni ngoten mawon nggih. Keranten saat niku luar biasa. Pun kembali permasalahan. Lah, keranten Sayyidina Umar niku ngumpulkene sing penting dikumpulke sik. Akhirnya nulis yo sak kenone. Ngoten nggih. Sak kenone. Ayo kumpulke wis penting tulis Fatihah ngarep. Al-Baqarah iki ngene to. Iqra ketemune mburi wis ben. Ngoten nggih. Ora masalah wong nyatane teng mriku tulisane teng mburi ngoten nggih. Ditulis teng mburi. Cuman karena banyak masalah. Maksudnya permasalahannya kok. Dari wong cara nyuwun sewu nggih, wong kudu. Iku lugate piye bahasamu macane. Karo wong Demak mun benten, Pak. Niki nek jenengan teliti nggih. Iki nyuwun sewu, nek wong Demak niku nek maca Quran, kon muni huruf za niku rada angel. Nggih. Za niku angel, Pak. Wong Demak niku. Rata-rata nek muni za dadi napa? Ya. Nggih, za dadi ya. Ya juzu nek maca piye? Ya yu. Kadang-kadang ya dadi za juyu, ngoten. Ya batrotim, mboten kok ya batrotim tapi za batrotim. Padahal ya niku, tapi jadi za. Niki wong Demak. Ya ngoten niku kejadian zaman biyen. Al-Qur'an niku akhirnya berubah-ubah. Morat-marit tulisane iki krana napa? Dipaksa karo ilate dhewe-dhewe. Contoh, awake pembakan sering bareng nggih. Habib Abu Bakar As-Segaf, nggih. Habib Abdurrahman As-Segaf. As-Segaf itu tulisannya apa? As-Saqaf, pakai qaf, nggih. Tapi diucapkan dari lisan mereka dengan gof. Nggih, gof. Qaf ra iso, qaf. Kayak wong Yaman teng Hadramaut niku Yaman nggih. Muni jim jaa ora iso. Jim dadine ya. Jaa dadine apa? Ya. Lha ya juzu, ya yuyu, ya yuzu. Tak angel nggih. Ya yuzu. Iku wong Yaman.
Sehingga akhirnya terjadi perbedaan tulisan antara wong iki wah maco kacau nggih. Di masa Sayyidina Utsman dikumpulkan lagi Al-Qur'an. Ditulis dengan penulisan yang baku dan diistilahkan dengan khat Utsmani. Ya, Al-Qur'an khatnya apa? Utsmani. Apa kelebihan khat Utsmani itu? Termasuk kelebihan khat Utsmani niki nek jenengan angan-angan nggih. Tulisane padha tapi iso diwaca pirang-pirang. Lho niki lho, kelebihannya khat Utsmani. Jenengan mungkin delok dengan Al-Qur'an Bapak nggih. Al-Qur'an sing khat Utsmani lho ya ora khat Jawa mboten nggih. Kadang wonten Quran khat Jawa wonten, khat Utsmani wonten. Sing khat Utsmani niku artinya khat di masa Sayyidina Utsman. Niki tata carane wonten piyambak. Contoh ngene kalimat dengan Fatihah niku wonten Maliki Yaumiddin nggih. Nek tulisannya ngene Maliki Yaumiddin mboten kok mane panjang mboten. Mboten nggih. Tapi mim terus dawa terus lam sambung kaf kan ngoten kan. Harokatnya nggo Pak srit ngoten tok kan. Srit. Kenapa demikian? Karena di qiraah selain kita Asim bacanya bukan Maliki Yaumiddin tapi Maliki Yaumiddin, pendek. Ngoten lho. Inilah istimewanya khat napa Utsmani. Dan yang lain banyak. Jenengan delok teng ngene qiraah sab'ah asyar iki wonten ngoten. Jadi macam-macam khate padha. Mung beda carane maca. Niki kelebihane khat napa Utsmani. Tulisane padha mung beda carane maca. Masyaallah nih luar biasa. Ini kelebihannya Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Bon, kembali ke permasalahan. Terus Al-Qur'an medun niku pun wonten jatahe dhewe-dhewe iki ayat kene manggone ning gone kene wonten. Lah, termasuk faedah ki yang ngopo kok Kanjeng Nabi pertama entuk ayat niki kok Iqra. Ya, niki termasuk kula aturaken sing sawontene mawon gitu. Terus Iqra niku diwangsuli ping 3 dengan sejarah ini nggih. Padahal Kanjeng Nabi urung entuk apa-apa. Jibril sanjang, "Ya Muhammad, Iqra." Jadi Kanjeng Nabi mau sapa panjenengan? Iqra itu perintah, maca sira. Ayo diwaca. Saat itu Rasulullah Muhammad SAW belum dapat apa-apa. Ini wahyu pertama turun adalah apa? Kalimat Iqra, bacalah. Bon, angen-angen. Awake dhewe dikon maca, padahal ra ono sing iso diwaca. Sing diwaca terus apa? Spontan Kanjeng Nabi niku cara wong jeh cilik, anyaran gitu, ketemu malaikat Jibril wis wedi, cek dikon perkara sing ra ono barangi. Ya bingung. Makanya wajar ketika Rasulullah kembali ke rumah menggigil, dia merasa ketakutan dan diselimuti oleh Sayyidah Khadijah, Masya Allah. Karena seperti itu. Nalar gampangnya ngerti wah awake dhewe ketemu wong sing ora kenal, terus dikongkon sing ora ngerti jelas maksudnya. Wedi awake dhewe. Rasulullah Muhammad SAW juga manusia, basyarun lakal basyar. Kanjeng Nabi itu ya menungso, mung senajan ora kaya wong-wong liyane, ngoten lagi. Iki Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lah kenapa demikian? Ternyata faedahnya nopo? Bahasa itu Iqra, bacalah tanpa harus ada yang dibaca. Bisa apa? Membaca keadaan, gitu. Membaca perilaku orang lain, membaca situasi, membaca apa? Gerak-gerik orang. Ini baca semua namanya. Sehingga dari istilah Iqra, bacalah tanpa harus ada yang dibaca. Maksudnya apa? Baca itu umum. Makanya ini gawe piyambak sedaya nggih. Ayo, jangan pernah putus asa dari yang namanya membaca. Jangan pernah malas untuk membaca. Karena membaca itu sumber dari segala-galanya. Ini mau Iqra, bacalah. Tanpa ada maf'ul, bebas. Ya, tidaklah al-am. Umum, apapun kamu baca bisa. Jenengan ketua RT, ya. Contoh, atau ketua kaum, atau ketua RW. Delok rakyate. Melakukannya kok ketok sepanang semremang. Ya. Ono sing rodok piye wajahe. Jenengan sebagai ketua RT, ketua RW, delok ngoten iso maca wisan. Paham gerak-gerik karena apa? Kita membaca gerak-gerik itu. Oh, paling iki wingi rantuk untum-untuman beras sih paling iki. Jatah bagian ora tekan kono paling. Kan ngoten nggih? Paham. Cek. Oh, tenan. Nah ini namanya membaca napa keadaan. Ngoten. Keadaan napa jenenge Ramadan akhir kok tambah sepi masjid iki. Musala tambah sepi nggih. Dia paham. Wah, ini perlu diadakan apa ini biar tambah rame. Ngoten nggih. Ini namanya paham dari sesuatu karena dia membaca. Lajeng Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca tapi dengan tetap mengingat menyebut nama Allah. Napa? Alladzi napa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Setelah Allah menyuruh kita membaca, otomatis resiko orang yang rajin membaca itu akan pengalaman. Kalau pengalaman dia akan
pintar. Kalau pintar mudah kemungkinan dia menjadi orang yang lupa daratan. Kathah mboten kira-kira. Wong sing pinter terus kemaki, gitu. Wong sing pinter terus sombong, ora kenal karo tanggane, ora kenal karo kancane. Niki jenenge wong sing lupa napa daratan. Sehingga Allah ngelingake alladzi napa khalaqal insana min 'alaq. Sing dadekke menungso mung dapure sangka mani. Ngoten kan? Maksudnya piye? Kowe pinter kaya apa bakale, tapi kudu tetep eling nek awake dhewe itu tercipta dari air yang hina. Tercipta dari suatu hal yang tidak ada harga dirinya. Monggo maksudnya ora kena sombong. Ngoten nggih. Niki faedah dari Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Terus Iqra ora bukan akram. Sama. Nggih. Bacalah, diulangi meneh. Meskipun demikian, tapi kamu tetap baca. Meskipun sudah pintar, nggih. Jangan terus kita merasa kita sudah pintar. Enggak, karena wong sing rumangsa pinter berarti kuwi nyatake nek awake ini bodoh. Ngoten nggih. Semakin dia merasa pintar, maka itu sebagai bukti kalau dia semakin bodoh. Maka Allah dawuhake Iqra wa rabbukal akram. Allah luwih mulya dibanding awakmu. Maka jangan pernah kita merasa pintar karena kita sudah banyak napa membaca. Terus alladzi 'allama bil qalam. Yang dimana Allah juga telah mengajarkanmu untuk menulis. Maksudnya apa? Maksudnya nek awake dhewe niki wis sering membaca, dapat pengetahuan yang banyak, jangan lupa untuk mencatat. Nggih, napa? Mencatat. Karena napa? Karena dengan kita rajin membaca, belajar, terus dicatat, ini akan menjadi hasil karya yang luar biasa. Contoh nggih, jenengan nangan-nangan. Onone wong iso nggih motor mabur. Onone wong iso gawe kapal selam. Nggih. Dari apa? Apakah pernah malaikat turun mengajarkan membuat kapal selam, pesawat terbang? Kan enggak pernah. Semua itu tercipta karena orang yang zaman dulu, napa profesor dokter itu nggih, ndelok manuk mebur, ndelok iwak ning jero banyu iso mumbul kan nggih. Mereka lihat dan ini dibaca. Dibaca, oh begitu dibaca. Terus dicatat. Buat rumus ini, buat rumus itu, nggih, buat kesimpulan ini, buat kesimpulan itu. Sehingga di sini napa? Mereka baru akan mendapatkan yang namanya ayat setelahnya napa? Allama bil qalam, terus allamal insana ma lam ya'lam. Nek wis mbok catet, bakal Allah sing ngeki ngerti. Perkara sing durung tau dingerteni. Niki maksudnya allamal insana ma lam ya'lam. Allah juga akan mengajarkan kita hal-hal yang kita belum pernah tahu. Gini ku maksudnya, mbiyen ra ono montor mabur dadi ono gara-gara wong gelem napa belajar, gelem mencatat dan dapatlah ilmu. Nek disimpulke berarti ngeten nggih. Niki awake piyambak sedaya kan gadah putra, nggih gadah napa sederek, gadah rencang dan yang lain sebagainya. Monggo. Kalau memang kita yang sudah dewasa, awake dhewe sing wis gedhe, sing wis carane tanggung jawab rumah tangga nggih. Monggo, kita yang kerja. Tapi anak-anak kita tolong diperhatikan supaya mereka napa gelem ngaji, nggih, gelem belajar. Artinya biar mereka berprestasi. Nggih, sampai nek mboten ngoten ningali zaman sakniki niki mesaken, Pak. Patah cah cilik ngoten niku ora gelem ngaji. Nggih, malah jujuk-jujuk grudak-gruduk ora jelas. Ketemu-ketemu nggone iPhone. Nggih. Nggih, ngertos iPhone, Pak nggih. Napa jenenge niku? Ngelem. Ngelem. Masyaallah kula nate ningali ngoten ya Allah mesaken. Lho cah sakmene wis ceklane lem, nggih. Terus gedene kaya apa? Ngoten nggih. Masa depannya seperti apa? Ya nek wis gedhe ngelim karepmu. Gedhe maksudnya ya ora kok mesti terus do ngelim mboten. Artinya dia sudah bisa menentukan diri sendiri. Ngoten nggih. Tapi kalau masih kecil, masih dalam kategori tanggung jawab orang tua. Ini semua dosa kembali ke orang tua. Niki sing paling abot. Jadi kadang-kadang wonten anak niku sing bakal nyafati wong tua atau justru anak niki nglaknati wong tua. Aja dumeh mentang-mentang wong tuane ahli ibadah mlebu swarga, mboten. Delok sik anake piye. Nek anake niki iso apik, nggih, iso mlebu swarga bareng-bareng kalih anake. Tapi nek justru anake niki elek, ora kopenan sebab wong tuane terlalu aktif dengan ibadah. Wal iyadzubillah, diseret niki wong tua kalih anake. Mek mlebu swarga, cegat kalih malaikat. Sik, jenengmu sapa? Fulan bin Fulan. Sik, kowe ndek anak enggak? Duwe. Sapa jenenge? Fulan bin Fulan. Ning ndi wong saiki? Diuti teng neraka, teng neraka. Niki anak ngerti, Pak mlebu swarga. Pak, gak trimo kula, Pak. Lho kok iso gak trimo nang piye? Lah kula mben gak mbok pondoke, Pak.
Kula mben gak mbok ulang ngaji, Pak. Kula mben gak mbok koning musolane Pak Habib, mau contoh Pak Habib niki. Wacara nuzul Quran ra mbok kandhani kok, Pak. Aku mben ngelem mbok jarke kok, Pak. Aku mben ra mondo ra sekolah mbok jarke, Pak. Gak trimo kula, Pak. Aku saiki goblok gak iso ngaji, gak ngerti agama, jenengan kabeh sing salah. Nauzubillah min terjadi nanti, Pak. Sehingga akhirnya anaknya ini justru nyeret orang tua. Malaikat nggak bisa nggak beralih, ya wis. Karena itu orang tua salah, anaknya minta keadilan, bon, teng akhirat itu pasti semua diadili. Tarik kali anaknya, bleng, mlebu ning ngene neraka. Nauzubillah min dzalik. Makane ampun rumangsa awake dhewe wong tua ahli ibadah terus surga katut, mboten. Delok-delok. Lah sami ugi nalikane anak ini ki apik. Wong tuane elek, nyun sewu nggih, pomone wong tuwa wis pokoke nek bengi ngoten niku lah. Awan ra gelem poso nggih. Tapi anake masyaallah luar biasa. Awan aktif ngaji, nggih, poso, wiridan ila akhiri, ngalim ila akhiri nggih. Lah niki mengke contoh gampang ngoten nggih, teng donya mawon lagi, teng donya lah. Rasa dodo teng akhirat. Karena terlalu jauh kita berpikir. Ning donya mawon ngeten, jenengan nek ningali tanggane nggih. Enten tiang api ngaji ning keli-keli, pinter, adabe sae, akhlake sae nek ngomong basa nggih. Nek kira-kira di dunia orang tua ngoten niku nek semerpak yo. Lho wong kok apik men yo, anake sapa kuwi? Ngoten nggih. Sing entuk apik sing ngoten niku. Bapake, ngoten nggih. Nggih, anake sapa kuwi? Mboten kok jenenge cah kuwi sapa mboten. Tapi napa? Anake sapa? Ini bukti bahwa orang tua itu kena. Loh, mosok Pak Ane ngono ki ndi anak ngene iki. Ngoten nggih. Lho nggih anake Pak niki masyaallah bejomen yo wong kuwi kok iso duwe anak koyo ngene apike. Niki bukti teng donya bilih sok anak niki bakal iso nyafaati tingene sinten wong tuane. Kranten rata-rata nek anak mlebu surga dhisik roh wong tuane neraka gak trimo, Pak. Kula mboten purun mlebu surga malaikat. Lho kok iso ngono piye? Lah niku bapake kok teng neraka. Ya ora wong tuamu kelakuan elek, mboten malaikat. Kula mben iso ngaji bapak sing ngoyak-ngoyak kok. Biyen kula iso ning pondok bapak sing ragati. Biyen kula iso ngaji tenang ora kon gawean bapak sing ragati kula kok. Lah saiki mosok kula ning surga bapak ning neraka gak trimo kula. Lho tapi gak tau poso lho. Ora poso niki migul kula goleki kula ngaji kok. Monggo niki. Ora poso gulu-gulu kerja kula ben iso ngaji kok. Mbon mboten kula ra mlebu surga nek bapakku ora surga sisan. Padahal wong nek jatah mlebu surga gitu tanpa ada hal seperti tadi. Koyok-koyok sak njaluke dikeke. Takoki, wong nek apik takoki, meh mlebu surga nggih takoki sik. Kang, mlebu surga, Kang. Nggih. Cek terus dideloki ting visane dicek. Oh iya, lancar iki gak ada masalah iki. Ditanyakan. Sak durunge iki mlebu surga, apa sing mbok jaluk? Dan iki nggih permintaan itu nggih akan keluar dari mulut seorang anak bahwa orang tuanya di mana. Nah niki mugi-mugi nggih sedaya mawon putra-putra saged saestu nderekaken tengene dawuh niki. Iqra bismillahirrahmanirrahim ladzi khalaq sak terusi. Allahumma amin. Ya monggo niki mungkin sedaya putra sinten dipenteliti masing-masing. Ayo nang ngaji kono ning ngene musala. Ayo nang jamaah tarawih kono ning musala. Lah ngene iki Ramadan kan sing fenomena alam nggih. Yang aneh niku tanggal semakin tambah tapi soft semakin apa? Kurang. Nggih. Tanggale mundur softnya apa? Maju. Nggih. Niki tolong ampun terjadi karena janjani, nggih janjani. Perkara tambah suwe tambah apik. Nggih, tengene dawuhipun Habib Abdullah Al-Haddad ngeten iki al-adah niku idza rasakhat nasakhat. Kebiasaan kuwi nek wis iso ditancepke ning jero ati, mengko bakal iso ngrubah karakter sadurunge. Ngoten. Pahami nggih, awake dhewe men sadurunge Ramadan ora tau jamaah ning musala aktif mboten nate. Sadurunge Ramadan ora tau daris Quran setiap hari niku sak juz ora tau. Tapi delalah wayah Ramadan sakit istiqomah, tanggal sampai tanggal 15 betul sakit. Lah, ini kalau dijadikan sebagai kebiasaan, maka akan menjadi kebiasaan baru yang merubah kebiasaan apa? Lama. Ini maksudnya al-adah idza rasakhat napa? Nasakhat. Nek kebiasaan kuwi wis kadung klino, ya bakal ngilangke sing Allah sadurunge niki wau. Termelih napa jenenge perkara sithik. Nek daim to istilahnya langgeng iku khairun minal katsir sing yazul napa dawuhe kok. Jadi perkara sithik terus kuwi luwih apik daripada perkara akeh sing ora terus. Makanya iki nek diangen-angen nggih ayo wingi tanggal sampai tanggal 17 niki awake dhewe ngaji entuke pira sehari, apa nggih? Pun sithik wae ora akeh-akeh.
Tapi istiqomah sampai tanggal terakhir. Kan ngoten. Aja malah tanggal muluk-muluk sedino 5, sedino 3, sedino 10, nggih. Tanggal loro telu ora tau maca. Alasannya piye? Wis tak waca tanggal ji kabeh. Nggih. Tanggal 5 untuk 10 juz. Tanggal 6 itu sampai 10 gak tau maca. Lho lha apa gak tau maca? Aku untuk 10 kok. Tak takjil dinginane kok. Mboten. Niku mboten sae. Sing sae pripun? Wis lah sak juz wae. Setengah juz wae. Sing penting istiqomah. Iki khairun luwih apik. Nggih, jadi termasuk perbuatan cara Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ngoten iki. Jadi Rasulullah niku luwih seneng perkara sithik tapi napa istiqomah daripada perkara akeh sing ora istiqomah. Nah niki. Sehingga akhirnya ngeten iki kembali ke masing-masing. Niki Ramadan tanggal 17 nggih, derek sedulur kas niku bodho niki. Ayo jangan-jangan. Wingi sing wis apik, aja malah berkurang. Tambah kiat ki apike. Tambah napa kencengnya apike. Apa meneh mengki tanggal likuran niki. Masyaallah nggih. 20 asrul akhir niki. 10 terakhir Ramadan niki hari yang luar biasa yang sangat dimungkinkan terjadinya Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar? Apa itu Lailatul Qadar? Khairun min al-fisya. Ya, 10 hari terakhir Ramadan ini termasuk 10 hari yang paling utama dibanding napa? 1000 bulan. Niki makanya kalau ngemot yang mriki keranten gerek 3 dina niki tanggal 20 terus tanggal 21 nggih. Monggo sedaya sing wingi wis kadung semangat, dikencengi semangete nggih, aja malah dadi napa kendho pola lakune. Keranten tanggal 20 ke atas ini sebetulnya justru hari-hari yang perlu kita giatkan dengan bulan Ramadan. Keranten apa? Tanggal yang sangat memungkinkan turunnya Lailatul Qadar. Awake dhewe kok entuk Lailatul Qadar iki wis siji wae kaya-kaya entuk perang-perang hasil. Monggo dingendikaken teng mriku man qoma ramadhana, napa man shoma ramadhana atau man qoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Wong sing iso ngurip-ngurip nggih Ramadan dengan cara apa ngurip-ngurip Ramadan atau iso tangi dalam bulan Ramadan dengan cara apa? Ngaji Quran, jamaah taraweh, jamaah subuh ila akhir ini tergolong wong sing bakal di ngapura dosane sing wis kelewat lan sing bakal teko. Koyok-koyok nggih koyok-koyok. Upama wong niki kok terus linglung nggih terus mati gimana bar Ramadan iki. Tengah-tengah Ramadan kok terus sedo, Pak. Masyaallah. Nggih kaya umi waladatu ummu. Kaya dina umine nglahir ki meneh. Kaya dene terlahirkan kembali. Jadi lagi dosa. Ya, niki makanya awake mbak niki ayo sarang-sarang memperingati Nuzul Quran tidak hanya sebatas kita mendengarkan mauidhah, tidak hanya sebatas kita mendengarkan sholawatan, tapi kita ambil faedah untuk dibawa pulang. Apa? Giatkan keagamaan kita yang kemarin sudah berjalan, ya, kita istiqomahkan dengan hari-hari berikutnya. Khususnya Ashrul Awakhir tanggal 21 sampai tanggal 30 niki mungkin. Nggih mugi-mugi saestu kita sedaya mungkin saged angsal Lailatul Qadar Allahumma amin. Salajengipun ingkang terakhir nggih niki pun dalu jam 11 Pak Habib. Menika napa kula nyuwun sing nem-nem nggih nek napa nek mriki usum enggak likuran Pak Habib. Likuran salat tasbih apa salat apa? Tasbih. Teng pundi mangkene? Musala. Masyaallah nggih. Niki tolong jenengan laksanakaken nggih napa salat tasbih likuran. Ya di pelaksanaan tinggi musala-musala mawon, mboten usah dadak ado-ado teng Masjid Agung. Nggih. Wonten nggih teng masjid di Sebang 5, Masjid Demak, mboten usah. Kadowen, Pak. Tekan kono ora tekan masjid, tekan alun-alun nggih. Lah gitu, leres nggih. Ora tekan masjid, tekane di alun-alun. Likuran niate, ya likuran, makanya jenengan gadah putra wedok jaler kok pamit badhe likuran, Pak. Ning ndi? Masjid Demak, alun-alun, Masjid Agung, wis nduk ning omah wae. Bareng bapak tak boncengke likuran ning musala. Alhamdulillah. Ganjarane akeh ndi? Sami. Nek tambah adoh tekan kono maksiat malah ra entuk apa-apa. Nggih, mending ting mriki ora ana maksiate malah ganjaran tok. Ngoten nggih. Niki kula aturaken kelanten kula iki ket wingi-wingi tahun-tahun wingi nek setiap enten acara ngeten iki mesti kula ngaturken gitu. Masa teng Demak niku wonten niku Pak. Wathah, ini Demak nggih, mboten mriki Demak, niku mboten kudu Demak. Wonten niku do mangkatnya teh likuran. Tapi ora tekan masjid, tekane pundi? Alon-alon yo ning masjid sik. Nguyuh. Kok ora ngajar duyo ini. Aku meh nguyuh ning ndi yo? Kalau ning masjid. Lho, masjid kok duyoi.
Niki nguyuh tok terus ting alun-alun ngopi lah, jagung lah. Nek karo kanca lanang mungkin ana pantese nggih. Ya cara ya dosa ora pati dosa ngoten nggih. Tapi wedoke niku lho melu teko, melu kumpul. Ya Allah, masyaallah nggih. Cah niki cilik-cilik iki pinter-pinter. Cah cilik wis nggawe cilikan iki pinter-pinter nggih. Mohon dados niki sedaya damel tiyang sepuh nggih, monggo ingkang putra-putra dipun openi saestu keranten purun boten purun nggih investasi terbesare wong tuwa niku ana teng ngene putra. Nggih, penak ora awake dhewe wis mati yo kabeh ning ngene anak. Nggih bejo banget wong tuwa sing duwe anak saleh salehah nggih. Dene kok urung duwe anak sing saleh salehah, mun Pak jenengan penting dongake, penting jenengan usahake, mentok elek nek tetep ra gelem apik wis ben. Penting jenengan wis gugur kewajibane. Ngoten nggih. Dadi aja kok terus diculke alah anak kaya ngono jarke wis makmu mati-mati dhewe. Ya ampun ngoten. Karena dia bisa menuntut nantinya Pak. Ngoten nggih. Mohon mugi-mugi saestu kanthi acara menika kita sedaya angsal Lailatul Qadar nggih, angsal syafaatul Al-Qur'an, mugi saestu mugi angsal syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa qul niyatan salihah wa ala man huwa salihin ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الحمد لله الحمد لله في نعمه وكيف مجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وكرم عظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الهوال والآفات وتقضي لنا بجميع الحاجات وتظهر بها من جميع شهادة رفعنا بين تقلاد الذي بلغنا وصل الغيث من جميع الخيرات الحياة بعد الموت اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولازواجنا وذريتنا وتلامذتنا وخدامنا ومشايخنا وأجدادنا ومعلمنا وجميع من أوصانا بتغفر لنا اللهم إنا نسألك يا الله في هذه المناسبة في هذه الليلة يا الله من خير ما سألك منه نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ولما كان عاملون أولئك الرسل الحمد لله أعوذ بك يا الله من شر ما استعاذك منه نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وما كان عاملون أولئك الرسل الحمد لله اللهم ادخلنا جنته واعملنا في عمله ودعواتنا في دعواتهم وجميع حق مستعانا لك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا متقين اماما اللهم يا الله اللهم يا الله نستحفظك ونستودعك ديننا وانفسنا وبدننا واهلنا واولادنا وذريتنا وتلامذتنا يا إلهنا اللهم وكل شيء عضدنا اللهم اجعلنا ويهم فيك نفك وجميعتنا هذه يا الله اللهم اجعلنا ويهم فيك نفك وامنك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وذي سلم شر وشرك على وشهد اللهم جملنا ويهم بالصحة والعافية والسلامة والمعافى والدائمة في الدين والدنيا والآخرة حققنا ومن تقوى الاستقامة وعيدنا ويهم المجيبة اللهم يا إله ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خلنا يا عز وغفر صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين saking kawula kathah salah khilaf nyuwun agung pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.